Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukru lillah alladhi ahalat takhalluta wa tazawwuja bainar rijali wan nisa'i bi syari'atin nikah liyakunu sakinatan fi hayatihim bil mawaddati war rahmah. Assalatu wassalamu alal mubashiri bisalamah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sobi wa mawala amma ba'du. Penjalanipun Bapak Tumiran so ibu, Bapak Sunarjo so ibu Al-Hajj, sang morobisan sangking taroan bukur jiwan Najib, Lantia, teman-teman sekalian berbahagia. Alhamdulillah para bapak para ibu, siang niki kita tami dipun keparengan Allah saged lenggah dengan suasana ingkang riang gembira. Niki mboten enten sing susah to niki. Mboten enten, dadi mboten enten sing mikir utang, mboten enten niki nggih. Kabeh riang gembira, mergo suasane terah kudu riang gembira senajan bau karo hadroh diomongke aduh senangnya temanten. Mengko jawab ora ngono. Malam pertama pun malam engko jawab orang ya iya ngono apa ora? Ora, tentu nggih ora ngono malu-malu apa ora. Bapak Ibu kang mulya, siang niki kita sami dipun sunjanipun Bapak Tumirat so Bapak Sunaryo rawuh mliginipun namun dipun suwani barokah doa. Jane Najib niki yakin donga dhewe ya iso. Ning dungane wong ijen gak mandi jip. Dungo iku sekuat mandi niku dungo iki wong akeh. Mulane pun jane dijak dungo bareng niku pun waleh-waleh. Lha kadang mboten wiridan mandak maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ping 33 tambah la ilaha ping 33 kenteni dungo serat telaten. Terus dungo dhewe. Dungo ijen niku ora patek mandi, Pak. Padha salat ijen. Salat ijen iki wangel ketompone. Khusuk ya ora, pasah ya ora. Walah, lah ben iso ketompo niku carate kanthi jamaah. Lah Najib ini donga dhewe ya iso sakjane. Ning dungamu kuwi nek ijen ora patek apa? Mandi. Lah donga sing mandi kuat niku nek didongakne karo wong akeh. Kita kedah ngastosi bilih kuatan donga niku luar biasa. Senajan to menungso niki rak diturunkan wis ana takdire dhewe-dhewe. Ning takdir iku iso rubah krana dungane menungso sing kuat. Lah donga bareng-bareng. Mantene niki didungakne anggenipun nikah Najib Sotia. Niku pingatuk barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Siji barokah umure. Amin. Barokah rizkine. Amin. Barokah keluargane. Kaya dungane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sahabatipun ampun Anas radhiyallahu an. Dadi kula niki kali bapak kula jenenge Anas kira-kira wong yo ora mboten tarentang kula. Tak jenenge anakku Anas ben kaya sahabate Kanjeng Nabi sing jenenge Anas sing didungakne nalika dadi manten. Dadi manten niku Anas didungakne Kanjeng Nabi Allah barik li Anasa fi umrihi wa rizqihi wa dzurriyyati. Ya Allah, mungkin jenenge baringi barokah Anas niki siji umure. Kula ngaduani Kanjeng Nabi Anas niku umure luwih 100 tahun. Ejip, upama kowe engko umur 200 tahun ya gelem. Nyapa to jip 200 tahun. Wis ora tek sekarang protole gitu. Paringi umur panjang dan barokah, barokah umur umur sing panjang iki kena dienggo ngibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Tiang Islam iki kadang-kadang nek ngomong ibadah niku hubungane kur salat, poso, terus apa malih? Maca Quran, selawatan, ngoten to nggih? Jadi bernamini ibadah ini betul niku dok. Nah ibadah nak luru. Ibadah niku segala menampung kawan-kawan ingkang menuru, mengajarkan, mengajak kepada takorup marang Allah. Wahia nauani. Ibadah niku rorong warno. Ibadah tun khosotun, wa ibadah tun amatun. Ibadah khusus dan ibadah umum. Nah, ibadah khusus niku kados dene salat, gitu, poso, zakat, maca Quran. Lah umum niku sing luwih akeh. Termasuk nekani undangan manten niku ngibadah dan nekani bantang ngibadah poe nek nekani
nekane napa? Undangan manten. Lha penak to teko rawuh ditampani, diatri lungguh, lha sedhut metu. Heeh, ngono to metu liyane. Niki Pak Tumiran yo ora ngunjuk iki. Poso mosok Pak Tumiran poso. Oh, terus sampeyan wis per anu kok wis poso aja poso Pak Tumiran. Nggih, wis ketanu rasa poso. Posone sok Ramadan ae karo sok Senin karo sok Kamis. Bapak Ibu ngelamun. Dadi umure diparingi barokah gitu. Lah ibadah amah niki sing perlu kita beratosaken dan umume kadang-kadang tiyang niku ora patek ngatene ibadah amah. Ibadah sing secara umum sing biasane ibadah sosial ngoten to nggih. Diparingi umur panjang barokah. Tuhan paringi rizki karo Gusti Allah. Anas niki diparingi rizki jan dadi wong sugih, Pak. Sugih niku nggih jenenge sugih. Wong Jawa ngarani wong sugih ora kurang napa? Brambang bawang. Lagi brambang murah, gitu. Ora kurang brambang bawang. Napa wong ketekan apa ben kekarepane wong kene terus sugih duit. Niki apa-apa ketekan, pengin ngene, ketekan, pengin ngene. Pitu wong ora duwe duit, ora duwe duit niku kur nyawang tok karo nelongso. Ya ning senajan to ora duwe duit ora kenek meri dateng wong sing sugih duit. Paringi barokah. Ya rezekine kuat ah ning sosial gitu, loman. Gitu. Jadi wong sugih sing barokah niku wong sugih sing loman. Sing loman iku kados nek kita maca selawat niku, ya Rasulullah salamun alik niku nggih. Ya Rasulullah asani wat. Piye kae? Ngaten. Ya uhailal judi wal karomi. Jenenge loman niku ora usah dijaluk wis menehi. Niku loman. Lah awake dhewe iki biasane mung dijaluke urung gelem. Nggih. Urung gelem menehi. Enten tiyang niku lucu. Tiyang moro njumun niku sing apik diwenehi. Wong awake dhewe kan wis apal wa amasaila fala apa? Tanhar to. Nek ana wong njaluk aja ditolak. Lah kok ana wong moro nang omah njaluk nyuwun sak kagunganipun, sak ikhlasipun ditulisi omahe tidak menerima napa kae? Permintaan sumbangan apa lho wong cethil dipamer-pamerne. Nggih to, wong cethil dipamer-pamerne. Wong moro njaluk niku wis alhamdulillah, Pak. Gelem moro niku. Malah kula dikandani kalih kanca kula sing bakul. Wahmu bakul kok iso hebat men iki piye carane? Kula iki nggih berusaha netepi dewe Gusti Allah. Endi-endi nek wong njaluk ora tau tak tolak. Tiang njaluk niku nggih diparingi 1000, 2000 niku sebungah. Tenggen kula niku enten tiyang jaluk upama teko mara niku jaluk duwene 1000 niku maksud dongane ndridil. Padahal dongane wong melarat niku mandi, Pak. Gitu. Saestu penjaran niku wong melarat niku ndonga napa? Mandi. Penjaran ora kena terus lah iya nek wong melarat ki dongane mandi mboyo ndonga dhewe awake ben sugih. Nek ndonga kanggo wong liya mandi niku, nek kanggo awake dhewe nggih nggih padha ae ngoten to nggih. Dadi dungane wong mlarat mandi nek dungane wong liya. Mulane ta wong masailah fal tanhar. Gitu. Didongakne. Wong nek diparingi dungakne. Nek panjenengan nate ziarah wali, terus panjenengan maringi dateng tiyang sing nyuwun nika, panjenengan paringi 1000 oleh dungane. Matur nuwun den ngono. 1000 panjenengan pangkate mundak dadi raden kok den-den iki piye to nggih. Dadi raden. Padahal kula niki duwe bojo sajek dumblek. Gitu, ngerti sajek dumblek. Sajek dumblek kula dadi bojone bojo kula niku. Tak wae ini urung tak kon matur nuwun niku sing tenanan kok nyeluk raden kok mboten-mboten nek matur nuwun nyeluk raden urung tau. Padahal nek kula menen niku sak enene tak wae kabeh kula niku. Pokoke kula niku napa tak wae kabeh. Mergo kula niku wong lanang ki dilarang nyekel dhuwit. Nggih, ning wong lanang-lanang tak turi aja nyekel dhuwit. Ben dicekel sing putri. Pinteru Gus Dur. Gus Dur sajek dumblek ra tau nyekel duit ngeten nggih. Terus diparingi rezeki barokah, terus diparingi barokah zuriyah keluarga. Krana doane Kanjeng Nabi Sayyidina Anas radhiyallahu anhu niku putranipun lumayan kathah. Gitu, nek sakniki ora enek reneng tiyang nirokne kaya Sayyidina Anas niku. Putrane niku 12. Tiyang rak niki paling putrane pinten? 12 dilangi sijine to? Loro, nek telu niku mawon men ate bingung. Kula gadah pali dadi kepala BKKBN. Nanti nalika niku kan rame-ramene anjuran dua anak piye kae apa? Dua anak cukup wonten to nggih.
Lah Pak Klik kula sing kepala BKKBN niku duwe anak niku akhire duwe anak telu. Terus kula niku nggih ceriwis. Lah Pak Klik kowe iki kepala BKKBN kok orang nganggo motone dua anak cukup. Dua anak cukup kuwi tegese ngene lho. Dua anak cukup, tiga anak cukup, empat anak cukup, lima anak ngono ora kok dua anak cukup ki mandek loro. Beda karo cukup dua anak. Ngerti? Cukup dua anak tegese anake lho, loro nek dua anak cukup niku telu po. Cukup ngoten lho nggih karepe niku. Itu jawabe ngoten niku le panjenengan pengin akeh nggih monggo terserah pokok iso ngopeni termasuk Najib. Putramu direncana piro wis terserah. Ngoten wong sing klamu diomongne malu-malu ya kan ora malu-malu. Bapak Ibu ingkang mulyaaken gitu. Jip. Nikah kuwi ora wajib. Upama kok pengin diempet suwe-suwe mari dhewe upama lho iki ning kepara ora kuat ngempet akhire nikah. Ing rene nikah niku sakjane ora wajib ning ing rene awakmu kadung. Kadung to niki. Kadung nikah ana kewajiban sing kudu ditindakne wong nikah yaiku membentuk rumah tangga bahagia. Mergo rumah tangane ora bahagia niku nyusahne wong akeh. Pamane omah-omah cungkrah niku sing susah orang mung kowe dhewe Pak Muyo piye Pak Sumiran ya susah iya to ibumu ya susah Pak Naryo Al-Haj ya susah Bu Naryo ya susah kadang-kadang tanggane ya melu susah luweh-luweh ngantek cungkran dadekne pisah suwaya tur wis duwe anak pisan nyusahne wong akeh. Wong awake dhewe iki areng gawe penak, bahagiakan ora iso kok luweh-luweh ndadekne pi susahe wong akeh. Lah, rumah tangga sing iso bahagia ndadekne ora susah niki paitane. Ngerti paitan apa ora? Kowe mira sekolah ning MI Barul Ulum to? Nah, aku ngomongi Pak Mu kok. Nggih to ning Barul Ulum diulang yen kaya usoli, ora ngono kae lho. Terus pelayu ning Serambi to. Nah, terus tiba barang rono-rono ngoten nika. Sekolahipun nggene kula Pak niki, teng madrasah itu jenenge men luar biasa, Bahrul Ulum, segarane ilmu. Omong ilmu tok ilmu kek. Mulane nika ulangane rono-rono, nggih diurang mlayu barang gitu. Lah engko sepengalaman ning kono ki jadian sebuah ilaqah ruhiyah. Artinya tuh ada hubungan emosional. Aku mbiyen tau sekolah ning Bahrul Ulum, ya sak iso-iso mbuh caraku aku tak melu ngewangi. Ngono lho ngertos ngewangi Bahrul Ulum yo mbuh carane wis mbuh carane ngoten mawon apa mbantu ngewangi ben akeh murite dan lain malah saiki walah wis sekolahane wis luar biasa mulange Pak guru niku nggih to ngantek mulai saiki jam setengah papat ngoten ngantek kula nek ngimami salat niku ngantek sok-sok niku rada bingung mulane kula crito teng tiyang-tiyang nek kowe pengin iso salat salat to ning masjid dulu wayah ngimame bocah-bocah salat jamaah. Mumuning, Pak. Mergo wayah Allahu Akbar niku ana sing mlayu ning ngarepku barang ngoten niku. Ya bocah ngoten niku. Nek pengin iso salat ngoten niku, ngoten carane pun. Nah, diparingi paitane pengin rumah tangga bahagia siji koniun. Loro masturun. Telu yadkhulu ilaihim dhahikan wayah ruju minha dhahikan. Pun cekap ese. Mpun, nek pun barwan nggih. Ya, monggo esuk. Urung. Sumuk, Pak. Sumuk. Sumuk mboten. Nek sumuk niku sehat. Nek ora sumuk iki mesti ora sehat. Kok ngeten iki ngomong, "Yuh, adem iki jelas wong ora sehat." Nek sumuk niku sehat. Urung bar tenan dibae. Lho malah sego karo anu barang. Pun. Siji koniun. Koniun tegese iki marem. Wong omah-omah kudu marem. Nggih to? Najib marem duwe tiya. Tia ya marem duwe Najib. Aja ngantek ra marem. Aduh, roh wong liya, wong wedok liya, aduh, atono kae kasek sak sretan. Kebengen aku nyontoni ngoten niku. Duwe kada kanca, nonton niku bar ngasar. Nggih, nonton niku bar ngasar. Bar ngasar niku wayahe napa? Enek candhi Allah niku lho. Candhi Allah jenenge candhi Allah. Candhi Allah niku cantik iso Allah niku nek wayahe nika. Mane panjenengan nontoni ndi cah nom-nom wis nonton Arman nonton iki. Nontoni ora Mas? Nek dadi manten. Ora pisan.
wis pon cek-cek menae, ya wis gitu. Anto wayah niku aja wayah candi olo. Akhirnya kena marem, masalah dibae kacek sak sretan kae. Lah ku nonton pian kebengen. Mletre-mletre ngoten iki piye to iki? Kok jenenge gak marem. Tia ya ngono. Yang Najib yo marem. Alhamdulillah. Mulane ditekoni wong yo kudu jawab sing nyenengne, Jib. Jib, piye bojomu kuwi? Wah, jan mening ora ngira-ngira. Pas ngono pas jan pas tenan ora bledri. Sing kuwi Tia yo ngono, piye ya bojomu kuwi? Wah, jian. Mas Najib kuwi jan rasa tenagane rong wong. Super jumbo. Ngotek bolak-balik njaluk ae aku rung njaluk duwe ae ngoten. Ngono nggih malah. Terus wong sing rungokne seneng aja diomongi piye. Ya bojomu. Weh. Mbah De karek ragangan tok. Iki piye yang bojo kaya ragangan iki. Semono kaya ngono. Ora kaya. Alah wis wis blesret blesret ora nek ngoten iki kudu koniun. Nggih. Napa niku? Rumangsa seneng atine ngoten koniun. Nomor loro Mas Turun. Mas Turun niku menutup aib. Celah eleke bojo aja sok dicerita-critakne nyang wong liya. Eleke bapak ibu ora kenek. Besan ora kenek nyeritane eleke besan ora kenek. Nek pengen rumah tangga bahagia. Sosok niku besan niku turah lambe. Mulih kanggone bisa ngomong, "Mbah sitok besan kuwi iki. Aku mara runung gawa gedang raja." Mulih digawani gedang kluthuk. Wes suster piye? Iki besan piye kaya ngene iki? Ora pareng. Nggih Pak Tumiran. Pokoke aib, celah, eleke. Besan ora kena diceritakne. Sebab bojomu ki wong. Diyakira wong to iki? Iki kuwi wong iku diyakini. Manusia itu tidak ada yang sempurna. Ora enek wong sing sempurna, mesti ana kurangnya dan ada lebihnya. Mulane kalau kan diatur kedeng ingkang makili niku dengan adanya baik kekurangan dan kelebihannya menungso ki ana kurange ana luwihe ning sing akeh najibi luwe delok nang kubur luwe neh ngoten kita. Terus nomor 3 yadkhulu ilahi dhahikan wa yahruju minhu dhahikan. Nek mlebu nyang omah iso guyu, metu omah ya iso guyu. Wong lanang padha wong wedok iku iso guyu, itulah ada rasa bahagia yang tumus kepada cinta. Mulane kan kalau diajurke nikah iku dadi rumah tangga sing sakinah. Lah, syaraté sakinah iku loro, siji mawaddah, loro rahmah. Mawaddah niku tegese seneng nalika ketemu, rahmah niku rindu nalika ditinggal. Niku rahmah. Dadi nek ketemu seneng iso guyu. Mulane wong omah maki keken oleh guyu. Sing cekikian ngono lho nek bengi guyang-guyu karo bojone. Enak cerita mbiyen niku mbiyen sak niki urung enak. Tiang mbiyen niku nek duwe mantu biasane karo mertuane diwenehi sandangan sak pengadeg, diwenehi sarung, diwenehi klambi, diwenehi kupluk ngoten niku, terus bengi karo bojone niku dijajal, terus dijajal sarung ya mesti pas to Pak. Wong sarung, klambi ya rada gedhen titik ra apa-apa, malah tiyan niku nek dikuwani klambi kegedhen diomongi, wis to suwise besok rak ngunduri gedhe, ngoten to nggih. Terus terus nganggo kupluk. Wis iso kuplukan ora? Gitu, kupluk. Nah, kupluk mergo marang tuwa ora ngukur sirahe mantune. Lah terus ditukokne rada kecilien. Terus dijajal karo si manten iki ning jero kamar. Pak sesek kupluke niku. Lah kok sing mantene lanang niku ngomong, "Dek, kok sesek, Dek? Kok sesek, Dek?" ngono kuwi. Lah mertuane njaba kaya ngeten jawab. Terus nele engko susuwe rak pas ngoten niku, guys. Ya mboten ngaten mawon. Nggih. Apa to jip? Ya pokoknya sing ngono kuwi, guys. Barokah muga-muga pernikahanmu diwen barokah Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Pak Tumiran le nikah, nikahne putrane niki ya oleh barokah. Berkong kanjeng Nabi man nakahalilah wa angkahalilah wa qatistabra'a li binasbitinihi wong sapa wong kang nikah lan nikahne mantu tegese oleh nikahne iku krana lillah krana Allah wong kuwi berarti menguasai seperdua dari agamanya. Berkong kadang-kadang nek ana wong mantu ora lillah niku enek modele ngoten niku ning muga-muga mboten Pak Tumiran tak mantu engko sanu kuleh kunyeleki kono kae bali ngoten lho kowe wis ora lilah kuwi nek lilah ki ya sembuh bali mbok ora mbokane iso tersah ning kita yakin pokoke Kanjeng Nabi kan pun maringi dawuh
gitu. Wallahu fi ngaunil ngabdi makana ngabdu fi ngauni akhihi. Ngeten to nggih. Wong nek gelem nulung ya genten di kon ngeten mawon titik, ngeten mawon. Bojo nyang lanang ya ngono, pokoke wong wedok takzim, wong lanang ya takzim, wedok cerewet si lanang. Piye ji? Meneng aja tumbang tel cerewet bubar niku. Engko umume wong wedok niku ra rodok cerewet, ora cerewet ora patek wedok, ngeros. Iya. Wedok niku terah ya gawane cerewet mergo wong wedok niku sangka keturunan Siti Hawa. Hawa niku mangap. Ah, Hawa wonten niku pito nek lanang Adam mingkem ngene. Mulane kula mbiyen niku nate diundang tiyang niku waliman masyaallah halal bihalal keluarga. Dulure niku pitu. Lanang kabeh. Duwe bojo kabeh. Lah bojone dulure niku kabeh mburine jenenge Iyem kabeh. Iyem-iyem kabeh. Ngate kula niku teko ya ceri wis kula niku. Ora bojo sampean niku kabeh Iyem ki piye to niku? Anu Pak, kula yakin wong wedok nek mburine Iyem niku wonge ngayemi mergo mingkem ngoten. Oh, ngono. Ngaten niku nyatane nggih ngoten. Mingkem nek enek siji Iyem ora mingkem ya nek. Ngoten to Iyem ora mingkem won ngoten won nggih. Sangga sami cekap monggo kita nyuwun Allah Subhanahu wa taala bareng-bareng monggo pernikahanipun anak kula Najib kali anak kula Tian iki pinang barokai Allah Subhanahu wa taala penantenan ingkang kaken-kaken ninen-ninan bagian dunia bahagia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik li Najib wa Tia barokatan tamatan barik lahuma fi umrihima wa rizqihima wa durriyatihima. Allahumma ya Allah alif bainahuma kama alafta bainal ma'i wa tin ambalif aynahuma kama atama zadahuma wa atama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatal kubra. Allahumma asli dhati bainina alif bainal kulubina wa tin na subulal salam wa najina minad dulumati lan nur wa jannibnal fawahish ma dharu minna wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa basharina wa zawjina dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna syakirin li nikmatika mu'annina biha qabilina laiha wa tamma alaina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli taqwa wa ahli ilmi wa ahli khairi wa lil birri walidaini wa latani almin alil dhairi wa dhul syarri wal jahli innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Alal qabul bi sirri asraril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sedaya kalepatan kula matur, kula nyuwun pangapunten. Wa khairan wal ghafurinkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.